omahku kidul kotak-kotak ya. Buri pos. Aku Mbah Mulyasin nggih, Mbah. Aku sembahun, terima kasih. Ngersake gedine sambil temani karo Mbita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nongko dono etan lapangan nggih, ampun suwun. Niki enten nawala kali kita lagu podang kuning. Kali setunggal maneh ijing miring. Nggih. Saking Pak RT kagem ibu-ibu ingkang mapan wonten dapur sugeng mirsani. Nggih, sampun dapurake. Sik iki saka ingkang menggati panjenengane Bapak Supamin tuan rumah ngersake gubuk asmara Nyidam Sari karo pepeling. Ya, kok sampun dapurake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Dalang. Wilujeng dalu derek kersane request gelo, oh ya di gelo. Matur nuwun, terima kasih kok diaturake ya tembange gelo. Sami-sami. Yo. Sik iki diwaca yen saka Yoska sing mirsani liwat apa kuwi jenenge lewat streaming. Ya, sing mapane ana ing Desa Beji, Kecamatan Buirangu, Kabupaten Tulungagung. Tole Yoska. Panggimane kula Tole Yoska Tulungagung nyuwun ninggal katresnan. Ya, Kang Kembang Big Mary. Wah, Mary saiki dolar. Ya. Matur suwun. Ya, kula Ahmad Arifin. Tambal ban Kusuma Wijaya Puspito Nolo saking kula Ahmad Arifin mboten wilayah nggih Mas. Nah, aturake insyaallah nggo. Ya iki untuk pundutan akeh. Ya. Sik. Panjenengane Bapak Parmin. Ya. Bapak Parmin. Ayo Parmin, asmane Pak Parmin nggih. Terus tembangan sing kepenak. Ya. Ya berarti gubuk asmarane engko insyaallah. Yo, saiki aku arep jajar ini berjumeneng liring. Jadi sakune Mas Abdul Muda alangkah baiknya yen ono langgam-langgaman sing kepenak dirasake. Arek-arek laton digoleh. Yo ben jumeneng dirasa kutang dan kubet takut. Wah, sehat-sehat ya tuh? Alhamdulillah sehat. Wah, ini dari sowan yang Ponorogo. Nongko dono, ini orang sing ngesake Bapak Suparti ngesake dadi ati. Ditawani nganggo asmara done ben dadi cepet. Dak sombel. Apa sih mari Kang? Aku berbahasa halus lho, jane karo awakmu niku mesti kok jarak iki lho. Boten jarak kok. Ayo mbake saiki mosok arep dadak takon lho. Mosok kowe lek karo bojomu aku lek jalu saiki. Wah, kok dene to. Iya. Kan ada sing kodene ambil, iya nah. Bisa dong. Iya. Kekarane wong akram itu tutur rupa. Ya.
Mugi-mugi Bapak Pamin, Ibu Suminah tetep rasa kuat lan ngomong putra ayah. Sempulur saya sehat, nyulu pamtuning bumi saya tikel ngatikel. Ya. Grabyak semangat lho. Nah iya wajar. Ya Mas Sumono grabyakne rada pendiam. Ya sing ngomong iki anak mantu iki jenenge Mas Eko. Ya. Ngomong. Ketipris lho wong iki nek wong tulungaken ngarep ketipris. Ning ngomong iki biasane pinter serawung. Iya. Manjen wong lapangan ndak iso ngomong iki. Sudah di marketing itu pinter mayone dagangane ya Lalu gaya jingkok ini kaya apa aku kecepet nih? Boleh lah kecepet lah. Aku kecepet. Itu ngomong. Bapak Suparti paling berbunga untuk berbungae apa jenis arto 100.000 ini tambah kas lo berteman kali Mbah Yasin ini 50 jadi 1 sendal yo iki lho duwite tak gowo iki lho. Mboten ana sing jenengan delete ngono satu pinten. Aku apa tukang ngomong iki kudu selalu fair ngono lho.
terbuka dalam organisasi kok jangan tintan. Paham? Ya. Ya. Maka kendang sing didadekne dangdut itu kendangane Mas Anggi. Ya, kendangane ngangge kendangan dangdut ning kendangan dangdut sing di tengah variasi karo Jawonan. Nonjolke kendange bem. Ya. Yo, terusé Mas. Orsen. Ya.